Ayo 5 personil Ketan telu kulon loro. Ayo. Kowe kelapa
kang nerika ngomong ora kuwatu areng-areng bakar gedang campur sawi sampai kering ingsun yo mikiri gedang sapa sacara dipangan codot timbang orang ala wong kuluku padha gedang raja enake urupan klopo ati iki estunipun kanggo rika gedang raja satundun diperepeli yen ra percaya belan dodo iki ya